ngenteni daging. Boyo. Penuh kabeh daging iki ora wala. Jos. Ah, tadi gini lah. Kalau ini ngantri ya. Kok gak ada ngantri daging kurban ya? Jadi lo lara ya? Coba taruh tuh. Kok sepi banget ya? Aku jajaran nek koprot lah kayak wong sido untuk daging ora kan ini guys untuk sairang-irang. Wah temen nek sampai enggak oleh. Tuh, ada nih wae. Arane nek koprot sido oleh daging enggak? Lah kowe daging ora? Ora. Ya. Mulai kan delok koprot oleh ora. Emang dek itu daging. Mbok katanya gak ada suduk sairang-irang. Panas banget ya. Mulai kae lho, Bang. Koprot malah jogrok karo nyekli sunduke. Lah iya, Apa enggak oleh ya? paling. Tapi yang buat aku dhisik yuk. Ya, parane yuk. Rot, sida nyate ora? Nyate-nyate gundule. Lah sida oleh ora? Nek mau orang enak wong ngeteri tol tak enten-enteni iki. Kadung gawe sunduk samban-ban ngene iki jal. Ya wis lon tadi wae nang kene. Ya kuku iki sing ngenteni. Ya sampai sore lah kalau enek sing ngeteri. Tapi wong oleh Ora. Ora. ora oleh wis datar rene lho. Oleh iki gorene aku wis sunduk akeh. Iya lek oleh ora oleh. Mulai kae aku ora kepedean kaya kowe kok. Oleh ora gak sunduk. Kan persiapan tol. Isa kan balik ya. Tunggu di wae sampai sore. Heeh. Awas kowe tol, Bong. Nyampe aku oleh daging, ora bakal tak wehi kowe. Prat, Ngopo meneh? iku ya timbang sundukmu nganggur, mending gue nyuntuki singkong dibakar, malah enak pulen. Ya malah ngece lho. Oleh-oleh kok bakal le. Malah gersingkongnya gak nyeliliti. Awas manggal aku oleh. Kandhane gak kelihatan.